Ayo Pak. Ati kang ada sengiteng liya hanyawa aku kowe lapo katresna Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan. arep tumeka ngendi katresna iki yen to aku sliramu radi angkon Ketasyan rapi sono bakal tak joko yen durung kapisah rekan kuoso. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Musti kadeng ati tresnaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji akan ada masih Ruli. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kang mas kowe
ati kawula anggonku lelabuh tresno datan kendata saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yento aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggonku lelabuh tresno datan kendata saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu